Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yuk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 72. Qalat ya wailata a'alitu wa ana ajuzu wa dhaba li syaikha. Inna hadza la syai'un 'ajib. Inna hadza la syai'un 'ajib. Qalu atajabina min amrillah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Innahu hamidum majid. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'atul busra yujadiluna fi qaumi Lut. Inna Ibrahim la halimun awahum munib. Inna Ibrahim la halimun awahum munib. Allahumma arhamna bil Qur'an wa jalilana imama wa nura wa
huda wa rahmah. Aw madzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana anahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Qalat ngucap sapa imra'atuhu bojo Nabi Ibrahim, ya wailata gawa ingsun. Gawok, ngerti gawok? Gumun, cilaka. Aalidu asal katae walada mana. Aalidu ana ta mana ingsun. Ngerti mana? Duwe anak nglairno. Wa analan utawi ingsun iku ajuzun wong kang wis tuwa. Wa hadalan utawi iki iku ba'li bojoku suamiku saikhon wis tuwek. Inna hadza satamene utawi iki kula sayun yakti sawiji-wiji ajib bun kang gawokke. Ngerti gawokno? Menakjubkan. Nah, dari ajib menakjubkan. Ayat sadurunge nerangno ketika Nabi Ibrahim nerima tamu rupa malaikat. Disuguhi panganan. Panganane apa wingi? Pedet. Dibelekno pedet, dipanggang, digoreng, disate. Apa maneh? Terserah masak apa men. Sing enak-enak. Apa gule. Tapi tamu iku mah gak demek blas. Gak ngono nih sih tamu, kok aneh sih. Biasanya arek-arek iku nek ketemu panganan enak. Mari perjalanan jauh ngelak luwe disuguhno apa sikat ngono ya. Masih rupa puhung, masih rupa bote. Apa maneh gedang. Mau bentul panganane wong desa tok iki. Tapi nek luwe kan ya disikat ngene. Lah tamu iki kok aneh. Halo. Waalaikumsalam. Gangguan sebentar dari Bunyai. Tutuk endi mang? Dadi para tamu tapi kok gak arep panganan. Biasa arek-arek nek mari lunga tutuk suguhi apa-apa sikat. Wis ngelak luwe. Mulane meneh-meneh ya nek sampean mertamu sing sekirane sampean iku luwe ngelak ojo langsung mertamu. Ya apa marung dhisik. Ya tuku ngombe dhisik, tuku jajan dhilik dipangan. Perune apa waktu mertamu iku gak cerongoan istilahnya. Ngerti cerongoan? Karo panganan iki koyo ya menjaga diri lah, aja sampai ngetokno nek pancene sampean bener-bener luwe, sampean bener-bener ngelak. Mergo wis mari ngombe, mari jajan lho. Dadi ngene ya.
Dadi nek kate mertamu sekirane awake ku luwe ngewelak marung dhilik. Supaya gak nemen-nemen gak ngetokne nek sampean ngelak, gak ngetokne sampean iku luwe, ngono lho. Iku adab istilahnya. Lah ngono kuwi gak ngerti ya. Kadang-kadang ya malah kesempatan masalahnya kadang tuan rumah ya gak mesti wong sugih ngono lho. Kadang-kadang ya ngenak-ngenakno ya ndelok situasi lah. Kira-kira tuan rumah iku ya apa ngono. Oke ya. Lah iki tamu para malaikat dikai panganan disuguhi ingkung pedet kok gak didemek blas. Akhirnya Nabi Ibrahim ya rumangsa wedi. Akhirnya ngaku bahwa para malaikat iku mang para tamu iku mang diutus maring kaum Nabi Lut karo ngekei kabar bahwa Nabi Ibrahim kate duwe anak. Lah wong wedok sing wis tuwek mau. Dadi bojone Ibrahim iku wis tuwek. Nalikane Nabi Ibrahim duwe anak sapa? Ishak. Iku umure wis 80 lebih. Tapi 80 zaman Nabi Ibrahim seje karo 80 zaman saiki. 80 zaman Nabi Ibrahim ya sik kuat-kuate wong. Dadi mari duwe anak Nabi sapa Ismail terus lahir Ishak. Dadi sing wedok dikandhani sampean badhe nggadha anak, Bu. Dadi rumangsa aneka ya wailata aalitu wa najuzun wa hada ba'li syekho. Lho aku kate duwe anak ta. Aku wis tuwek. Ekek-ekek. Dadi wis umure wis tuwek nemen. Nabi Ibrahim ya wis tuwek nemen. Masa aku duwe anak. Inna hadza la syai'un ajib. Wah iki sesuatu yang ajaib. Sesuatu yang aneh. Wah aku wis tuwek, bojoku ya wis tuwek kok kathik duwe anak. Dadi rumangsa aneh, ajaib. Kalu ngucap samake para tamu jawab atajabina min amrillah. Kalu ngucap samake atajabina ana ta takjub sira kabeh min amrillah saking perintahe Allah, saking perkarane Allah. Lah sampean niku heran tanggumun ta, takjub ta. Karo perkarane Allah. Ngene surat Yasin ya apa ya? Idza arada syai'an. Halo. Sampe sing hafal? Bapak wis 5.000. Idza arada syai'an ayakul lahu kun wayakun. Sama muni kun wayakun mah. Kene 5.000. Atira iku. Dadi nek Allah menghendaki sesuatu kun fayakun. Dadi ya terjadi. Senajan wis tuwek nek Allah menghendaki duwe anak ya iso duwe anak. Masa sik enom, sik gagah, sik ayu, sik ganteng. Tapi nek Allah menghendaki gak duwe anak berpuluh tahun ya gak iso duwe anak. Atajabina an amrillah min amrillah. Ana ta sampean takjub heran gawok gumun amane saking perkarane rahmatullahi utai rahmati Allah wa barakatuh lan barokai Allah. Ngerti barokah?
iku alaikum atase sira kabeh ahlal baiti ahli omah innahu sak temene Allah iku hamidun terpuji majidun mulya apa ta sampean gawa heran gumun apa maneh takjub saking perkarane Allah rahmatullahi wa barakatuh alaikum rahmati Allah berkahi Allah ing atase sira kabeh ahlal bait ahli omah inna hamidum majid sak temene Allah iku terpuji majidun mulya dadi Allah iku terpuji dalam segala perbuatannya baik di dalam sifatnya maupun zatnya. Mulane dalam hadis yang sahih sahabat takon qad alimna salama alaika fa kaifa as-salatu alaika ya Rasulullah. Para sahabat takon marang Nabi, Nabi kula nek uluk salam dumateng panjenengan kula pun semerap assalamualaikum warahmatullahi. Pakai fa salatu alaika ya Rasulullah dadi kanjeng Nabi. Kula mau selawat dumateng panjenengan. Akeh Nabi jawab, "Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ali Ibrahim innaka hamidum majid." Mulai darani sholawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Jadi ke sholawat atas Nabi yang dicontohkan oleh Nabi. Nah, sholawat liyane ya pirang-pirang. Sholawat sing dikarang dewi. Nah, iki sing dicontohkan oleh Nabi, lebih selamat apa yang dicontohkan oleh Nabi tinimbang sampean ngarang nyusun sholawat kanggo Nabi. Misalnya kayak sholawat nariyah, sampean ro sholawat nariyah. Apal? Sapa sing maca ping 4444? Nek sampean di hajat ngene engko terkabul. Dadi sing tuntunan teko Nabi gak digawe malah gawe susunan dewi. Lah para ulama mengatakan sholawat nariyah gak ana usul, gak ana asale. Cara riwayat itu gak jelas riwayat sapa. Hadise ya apa? Gak jelas asal usule, tapi ya wis umum di mana-mana. Sampeyan mungkin ya wis hafal sholawat nariyah. Nah, sing jelas Nabi memberikan contoh Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Dari ayat ini Allah memberikan rahmat berkah ing atase
keluargane Nabi Ibrahim. Dadi senajan Ibrahim kuwi wis berpuluh tahun gak duwe anak, rumah tangga, bojone ya wis tuwek, akhire ya duwe anak. Lah sadurunge ya kaget sih wong wis tuwek terus dikandani kate duwe anak. Iki nuduhno bahwa takdir iku memang sudah tertulis sadurunge. Ya. Jadi sadurunge kejadian wis tertulis. Lah darane takdir wis dikandani sadurunge. Pirang-pirang contone. Kayak sapa? Nabi Zakaria donga Rabbi habli min ladunka dzurriyyah. Ya iku surat Maryam idna darabau nidaan khafiya qala rabbi inni wahanal almu minni wasta'ala ra'su saiba walam akum bidu'aika rabbi sakiya. Akhirnya terus dikandani inna nubasiruka bigulamin ismuhu Yahya walam najalau min qablu Samia. Sampeyan kate duwe anak jenenge Yahya lho. Wong iki durung lair wis dikandani jenenge Yahya. Ya ngono ya. Berarti apa? Wis tertulis sadurunge wis takdir. Termasuk iki, sampean kate duwe anak. Aku rumah tangga pirang-pirang tahun. Jarine dokter ya gak apa-apa, gak ana masalah. Jarine ahli apa ginekologi. Apa ahline jenenge? Ahli kandungan, dokter spesialis. Ya gak ana masalah, sing lanang ya subur, sing wedok ya subur. Oh gak dadi. Dadi senajan berpuluh tahun kalau mengendaki duwe anak ya duwe anak merga rahmatullahi wa barakatuhu. Merga rahmati Allah lan barakahe Allah. Mulane Nabi Ibrahim ya gak pernah putus asa. Ya tetep ndonga njaluk nang Allah. Ngerti dongane? Rabbi habli minas salihin. Duh pangeran kula nyuwun anak sing salih. Mulane sampean kepengin di anak salih ya wis iku tok dongane wis Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Ana kasus anake ku rada bodho. Kanjaka anak-anake liyane ku cerdas, iku rada bodho. Merga wis gak ana harapan sekolah macem-macem dipondhokno. Karo kiyaine pun sampean mantuk sampean dongaaken king griya. Dongane napa? Rabbi habli minas Sembendino sampe ditampa dongakno Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Lulus teko pondok melok kerja nang wong, dadi wong tani. Mergo anjane ya gak patek cerdas. Misale nang kantor kan kudu cerdas. Ha iku melok Pak Tani. Akhire tekun sampai akhire diculno. Sampai akhire duwe sawah dhewe dadi petani sukses. Terus ya rumah tangga mergo petani iku mang sukses lek panen iku gak dirupakno dhuwit tapi disimpen rupa emas. Dulur-dulure gak sugih-sugih, sing iki malah sugih malah sukses. Akhire wong tuane getun lah apa sing tak dongakno kok situk tok, liyane gak tak dongakno. Dadi anake sing rada kendho pikirane mau ternyata lebih sukses tinimbang dulur-dulure senajan mereka cerdas. Mulane ya aja
ngremehno. Mergo apa donga kekuatan doa. Donga iku sing iso ngrubah takdir. Donga terus Rabbiya bali minas sholihin, Rabbiya bali minas sholihin. Akhire dulur-dulure nek butuh dhuwit sak wayah-wayah nang nggone adike sing rada kendhum mang, tapi dadi petani sukses. Mergo ya rukun karo dulure. Pun zaman butuh pira? Iki ya. Dirupa apa? Rupa mas-masan. Kanggo mbantu dulure. Dadi ngene iku. Mulane aja ngremehno donga. Sampeyan guru duwe anak gak apa-apa njaluk Rabbiya bali minas sholihin. Guru duwe bojo durung duwe anak yo gak apa-apa ndonga njaluk nang Allah. Ngene surat Al-Furqan ayat pira iku? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqihna fiddin, faqihna fiddin, faqihna fiddin. Doa pagi hari. Allahumma wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa ana abduka wa wa'dika mastata'tu. Antivirus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.